Sang Hyang Sendra kura rupa mangses kadhe angin pangsempal ngaprapal sela-sela kaplasat sato lumayu ngungsi kagiat kagodha kang jaga bumi latala ondedang kalodra manik raja dewatua pirang-pirang dina sasana candramuka reksa muka kene sepi iki kok bosah basah kahanane wae sapa kang dadi jalaran lakal kewan siji wae kok wis entek ya nang kuwi saka nggonmu serakah ngentekke kewan sing ana ing alas kewan lagi lahir wae mbok pangan lho kuwi enak-enake aku kena mangan kewan sing wis tuwek ora doyan alot tak pilih sing isih jabang bayi utawa sing urung pati gedhe iki enak-enake daging apa ya lah sampean senengane kewan tuwek sapa aku ki nek roh kewan gek umure setahun utawa 2 tahun gek kewane mau lemu ngono ki senengane mula tersenjur cures kaya ngene iki awake dhewe pirang-pirang wulan ora nemu
pangan ana ing alas kene mergo kewane wis mbok entekke luwih dhisik. Nek renek kewan renek sing kena dipangan apa ya awake dhewe mangan kayu watu. Mongko nggone ngempet ngelih wis pirang-pirang wulan. Ning sajake dewa ngerti karo sambat mulan sambatku katitik kaya ana menungsa sing wani ngrusak kahanane alas. Jeboli kayu ndukiri watu. Munggah marang gunung reksa muka soroh nyawa kae. Lah iya to. Kaya ana sing wani munggah kek bocahe gedhe dhuwur ketoke blengah-blengah lemu kaya ngono wae. Mesti enak kae. Nek perkara lemu enak ora takono ya iki. Nek ketoke enak ketoke. Ayo diprepeki kae sapa kakak? Panungkul apa dosane dosa ngungkuli sesama aja tindak kuwalat lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasan. Aku kok kaya tau krungu cengkokmu. Angel lho nyerok ning ngene iki. Iki cengkoke Detya Kalawidadi ya. Lantalah. Ayo wong kok kaya ngono lho rusuh. Telung wulan ora mangan daging iki ketekan pangan gek demenake kaya ngono bae. Aku nyawang pupune kok seneng ta. Lek marem. Kira-kira mangan pisan 3 wulan nek ora luwe ketoke. Wah, sajake dewa ngerti karo bungane awake dhewe diudaneni. Iki eneng wong soroh pati wae lantalah. Bocah lemu kulite rusuh kuning resik. Gedhe dhuwur kaya ngono iki. Mesti dipangan enak iki. Takono yo iki. Lantalah. Aku nyawang ngono tok kok wetengku wis perih. Terus kowe bocah sapa ngendilan jenengmu sapa, Gus? Wah.
eneng indu. Rindu gundulmu. Ono ngereng rindu. Suarane lek gedhe men. Iki ana buta loro. Wadang dalan kowe sapa? Weh, ditakoni. Burung wangsulan genti pitakon. Aku Kang Mbau Reksa Gunung Reksa Muka kene. Aku danyange Candra Muka kene, Gus. Jenengku Detya Kala Rup Muka. Aku Rup Mukala. Kowe sapa, Gus? Aku Bratasena. Bratasena ya Bimasena. Ya Bimasena. Ya ora Udara. Wah, jenenge akeh. Syukur pagi sewu yen kowe kang mapan ning papan kene aku tubuhna dina iki. Ana ngendi dununging Kayugung susu ing angin. Piye? Kayugung susu ing angin. Kene nek enek kayu sengon enek. Urung tau krungu ana jeneng Kayugung susu ing angin. Yen ora ngerti dununge Wingato aja ngalang-alangi lakuku. Oh iya. Nek kowe pengen weruh dununge Kayugung susu ing angin, tak tuduhke dununge. Ana ngendi? Ning jero wetengku kene. Ning jero wetengku kene kowe manuta tak pangan dina iki. Wis ora nyawa, kowe sora pati munggah marang Gunung Reksa. Yen kowe pengen mangan aku, panganan. Piye? Panganan. Lho. Hati-hati lho, Kang. Wong nek dipangan gelem nyah-nyoh-nyah ngono iki ngentek-enteki biasa. Nek dipangan wedi kuwi lumrah, iki dipangan kok wani. Nek wong awean ngono ki malah kira-kira entek sawah. Hati-hati. Ah ora. Iki panganan enak aku tak mangan dhisik kowe ngentenono ning mburi. Kowe sedulur nom kudu ngalah. Oh ya. Aku sing nom tak aku mending ngengono pupu situk ya. Ya, ngotak ngengei. Tak dongake muga-muga lepas paramu jembare hubur. Dapurmu. Oh, latar. Yen pancen ora bisa mangan aku aja takon dus tak sudet wajud. Wah. Ben ngerti dununging patimu. Kene nek wadukku kene. Lord.
Sampeyan iki nek panganan terlali karo dulur. Aku lak wis omong aku ngengeono. Pangan sakmono gedene mbok entekke dhewe kwareken kowe. Ayo. Mati aku. Aduh wiyong. Golek kentong apa piye? Lumrah wetengmu. Aduh mati aku. Aku mbok ngengeni apa, Kang? Pupu mbok ngengeni lah. Ayo. Aduh. Wes nek ra pupu ya tangan utawa bau aku ya gelem. Ayo. Nek ora ngono ya utek. Utakmu dhewe. Sawangen to aku ki kaya wong kewareken apa wong kelaran. Lho, lah warung kepala lara. Wong kono dipangan ra gelem kok. Bratasena dipangan bonggo. Tak cokot talon. Wah, lah sampe nek mangan ora pengalaman. Arep mangan ki dipetung dhisik, dipangan gelem ora. Nek gelem lek mangan ning ndi jam pira kuwi kenahno. COD-an ning ndi? Wong manganmu ngawur ditakoni sik. Nek mangan njaluk sing halus apa sing kasar. Wis kono panganan kono. Ben roh rasane kaya ngopo tanding lan Bratasin. Buta loro kok dijunjung. Wah, biasane nek dijunjung ini rendah si awake dhewe didu Kang cangkemmu. Kaya ngene. Aja mbok elengke.
sirna kang wujud raseksa. Ilang wujuding raseksa wenteh Jawata kekalih anenggih Bathara Indra miwah Jawata ing swarga Maruta Bathara Bayu pagoda Indriya Sang Bratasena dupi mulat pangija wantahing Jawata kekalih kamangkono lan wijining pangandika ingkang dereng kawidiwisan long-longing ramyaning kang driya Leryewang Candra katawangan sumuk ing tias katuridan limut kabyakaning ruje rem-reming driya manawo kegunge wang wisesa titah ulun kaki Bratasena